Sehingga ketika Kanjeng Nabi itu belum hijrah ning Madinah, sebenarnya yang sudah iman kepada Kanjeng Nabi itu banyak. Sehingga gak heran secara hitung-hitungan ketika Kanjeng Nabi hijrah ning Madinah, kemudian ada tabuhan tola'al badru alaina, karena sudah banyak yang iman. Ya kronologinya seperti itu. Jadi Kanjeng Nabi menyampaikan dakwanya pada saat musim haji, barokah menyampaikan dakwah, akhirnya banyak yang iman, dan itu ternyata dari penduduk Madinah. Ketika beliau hijrah dari Madinah, maka karena sudah banyak orang-orang yang beriman yang menyambut Rasulullah, karena mereka meyakini bahwa Rasulullah itu adalah nabi akhir zaman. Tapi dengan melihat kondisi kota Madinah, ternyata ada istilah mukhalafah atau tahalluf. Tahalluf itu kalau orang sekarang mengistilahkan koalisi. Tapi koalisi bukan koalisi partai, bukan koalisi partai. Kita terangkan koalisi biar, karena memang dulu sudah ada koalisi. Koalisi dulu itu koalisi yang memang antar suku. Ya, koalisi antar suku. Tujuannya apa? Tujuannya adalah kalau semisal ada dua suku yang di situ sudah koalisi, maka antara satu dengan yang lainnya saling menjaga. Ya, antara satu dengan yang lainnya saling menjaga. Karena coro gampangannya koalisi itu adalah perjanjian supaya antara satu dengan yang lainnya wis memberikan jaminan keamanan. Contoh diantaranya, Rasulullah itu dalam catatan di Mekah, niku mboten nate diajar wong. Kenapa? Karena Rasulullah punya koalisi. Dan kadang koalisinya itu beda agama. Koalisinya beda agama. Dan di antara koalisi yang terjadi di Madinah itu ayat ini. Ono wong Yahudi karo sahabat Ansor, bukan sahabat Muhajirin. Sahabat Ansor kalian orang Yahudi itu koalisi. Sehingga seandainya sahabat Ansor kok diserang dari suku yang lain, maka orang Yahudi ya siap melindungi orang Ansor, karena sudah tergantung sudah koalisi. Begitu pula sebaliknya, kalau ada orang Yahudi kok sampai disakiti suku yang lain, sahabat Ansor yang siap melindungi, bukan atas nama melindungi agama mereka, tapi ini karena perjanjian koalisi. Jadi sama-sama menguntungkan, Lah, karena saking lamanya orang Yahudi dan sahabat Ansor itu koalisi, akhirnya sahabat Ansor itu ning gone atine pengen wong-wong Yahudi ku padha iman. Lah itu yang dimaksud afatat mauna ayyuminu lakum. Cuma itu elingno pangeran waqad kana fariqum minhum yasmauna kalamallahi tsumma yuharrifuna Poin yang pertama adalah afatat mauna ayyuminu lakum. Dadi harapane wong apik iku mestine ya kaya ngono. Wong elek piye carane dadi apik. Wis, dadi tomae kehendaknya orang-orang Ansor itu sebenarnya sudah benar. Nisbatin kaya ngene ya. Dadi sampean iki wis sregep ngaji, terus nyawang wong ora ngaji, iku harapane ya wong kuwi melu ngaji. Iku wis bener. Hanya saja kenapa ini kok diingatkan oleh Allah Subhanahu wa taala, supaya orang itu ingat sejarah orang-orang terdahulu. Mulai dari mereka wonten waqad kana fariqum minhum yasma'una kalamallahi tsumma yuharrifunahu mim ba'di ma aqalu. Sampai yo kudu eling nenek moyange biyen. Nenek moyangnya biyen, yakni orang-orang Yahudi era Nabi Musa itu pernah melakukan sebuah kriminal yang sangat ekstrim, yaitu rupanya apa? Mereka mendengarkan dawai Allah, faham dawai Allah, justru setelah mereka faham, mereka lah yang merubah dawai Allah Subhanahu wa taala. Jadi umpama mbah-mbah ini kok ono sing ekstrim seperti itu dalam urusan kriminal, nek putune kaya ngono ya ono memang ya. Dadi umpama sampean kok tealen bocah nakal kaya ngono, terus tanggane ono sing nyelotok, ya pantes mbah ini kok. Lha ya ono pancen apa? Pancen ajaran Quran kaya ngono. Supaya ngono gak lali. Tapi kayak gawe titen-titenan mawon.
Ojo sampai dadekno sesuatu yang pasti nggih. Dadi iki Allah Subhanahu wa taala pengin ngelingno wong mukmin nggih. Dadi umpama tomak terlalu ekstrim iku wong yo kudu eling nenek moyang. Nenek moyangnya orang Yahudi erane Nabi Musa itu se-ekstrem itu wis krungu dawuhe Allah, krungu langsung. Sing kedua ya wis paham. Ternyata efek dari itu semua ternyata summa yuharrifu. Nah, mereka merubah dawuh Allah Subhanahu wa taala. Mereka itu yang paham, bukan yang tidak paham. Mulane fariqun teng mriku jumlahe wong 70 dan mereka semuanya adalah tokoh-tokoh agama. Nggih. Mulane pancen fitnah tokoh agama koyo ngono. Nggih. Fitnah tenan ya, pokoke kudu hati-hati no itu. Kudu hati-hati. Justru yang merubah itu adalah tokoh-tokoh agama. Yang kedua, ya, memang diantara ajaran Al-Quran, ya, diantara ajaran Al-Quran, mbok piye-piye gen itu penting, ya. Nasab itu penting, ya, nasab itu penting. Tapi, orang penting-penting amat, ya penting tapi orang penting-penting apa? Amat. Satu contoh mawon, ya. Nabi Muhammad SAW. Nabi Muhammad itu punya misi di mana harus menyampaikan. Satu contoh, inna akramakum indallahi atqakum. Sing paling mulia di antara kalian semua di sisi Allah itu adalah orang yang paling takwa. Siapapun yang paling takwa, dialah yang paling mulia di sisi Allah. Itu adalah misi Rasulullah SAW. Tapi Rasulullah itu dihadapkan dengan beberapa kasus, di antaranya adalah melawan orang Yahudi. Orang Yahudi itu rapatnya seneng perang, karena mereka cerdas. Ilmiah yang mumpuni, ya. Jadi mereka rapatek minat, yang namanya perang-perang rapatek minat. Justru seringkali Rasulullah itu debat dengan orang Yahudi. Lah di antara yang diperdebatkan Rasulullah dengan orang Yahudi itu adalah dari sisi nasab, ya, dari sisi nasab. Kenapa? Kenapa orang Yahudi itu kok gak percaya Nabi Muhammad itu adalah Rasul? Itu karena setelah diteliti yang namanya Nabi itu mesti nasabnya apik. Orang Nabi nasabe elek mboten-mboten. Nabi mesti nasabe apik. Kemudian satu sisi yang lain, nabi-nabi yang diangkat oleh Allah dari kalangan orang Yahudi, semuanya itu keturunan Nabi Ibrahim. Sehingga mau nggak mau, Rasulullah harus menyampaikan nasab beliau itu apa, dari mana, nyampe-nya mana harus dijelaskan. Jadi beliau mengungkap nasabnya beliau, mulai dari beliau kemudian Sayyid Abdul Muthalib sampai tekan Nabi Ibrahim alaihissalam. Itu karena ada perdebatan antara Rasulullah dengan orang Yahudi. Barokah nasab itu diungkap, ternyata sebagian orang Yahudi iman. Mulane kadang ono wong apik nek nyampekno bener, tapi kadang nek nasabnya ora pati apik, ya ora pati percaya ya. Oh, lanjut kok nyampe nang ilmu, ya ora pati percaya. Ya menawa jalure ya kuwi ya. Nek pancen ngono iku fitnah akhir zaman ya kayak ngene iku. Jadi mereka, orang-orang Yahudi itu mensyaratkan yang namanya nabi harus ideal. Ideal dari seluruh apapun, di antaranya adalah nasab. Sehingga Rasulullah mau nggak mau beliau harus mengungkapkan nasab saya dari Abdullah bin Abdul Muthalib dari Hasyim dan seterusnya sampai Nabi Ismail Nabi Ibrahim. Ternyata isa dulur. Mulane antara Rasulullah dengan orang Yahudi itu istilahnya tukaran dulur, tukaran dulur. Jadi itu memang harus disampaikan. Basically kaitannya karo nasab. Jadi nasab yo ono pentingnya, ono ora pentingnya. Karena Kanjeng Nabi satu sisi yang lain nate ngendikakno man abtu abi amalu lam yusri bi nasab. Wong nek amale kendhu, nasab ora iso nulungi. Nggih. Wong kuwi nek ngamale kendhu, mbae sampeyan ngamale apik, bapake sampeyan ngamale apik. Sampeyan tewek. Ya, yo arep-arep. Nasabe sampeyan iso nulung. Ya. Jadi yo nasab kadang penting kadang boten. Ada beberapa memang satu contoh di antara lagi. Ketika Bani Israel atau orang Yahudi itu melihat Sayyidah Maryam dalam kondisi hamil, itu diantara yang disampaikan oleh orang Yahudi terhadap Sayyidah Maryam itu dalam urusan nasab.
Karena bayangannya orang Yahudi, wong itu kok eleke koyo ngono. Kok sampai meteng sing lanang ora konangan. Sing ngetengi lho ora konangan. Sapa jenenge ora ngerti. Padahal Sayyidah Maryam iku aja kok apa kenal wong lanang. Wong biasanya cara wong saiki topo terus piyambake. Darane pawon saking surga. Nggih, darane Sayyidah Maryam saking surga. Dadi ku macam murni ruhum minallahi subhanahu wa ta'ala. Itu diantara yang disampaikan oleh orang Yahudi. Bapak Sayyidah Maryam niku nggih tiyang ingkang sae, ibu Sayyidah Maryam niku nggih tiyang sae. Kok sampai duweni anak ora apik, iku ketemu pirang perkara. Mestine nek bapake apik, mboke apik, anake ya dadi napa? Apik. Jadi ternyata kritikannya orang Yahudi terhadap Sayyidah Maryam karena tuntutannya orang Yahudi menuduh bahwa Sayyidah Maryam itu zina, itu ternyata diteliti dari sapa? Wong tuane. Pon nggih iki kaitane karo nasab nggih, kaitane karo nasab. Dadi gen ya penting nggih, gen ya penting. Tapi ora penting-penting amat. Nggih, panjen sampai nek pas ketepaan nasabe sampean apik ya alhamdulillah. Nek pas ketepaan elek ya ora usah innalillah. Nggih. Wonten Habib niku nate ngendikano. Nggih, nate ngendikano. Ngeten nggih. Sampeyan pun nek bangga dengan nasab itu yang rugi. Kenapa? Karena sampean nggak bisa milih nasab. Lah umpama dikon milih nasab tetep kita milih nasab sing apik. Lha apa milih nasab sing elek ora jelas sih. Tetep milih nasab sing apik. Lah mbah kuwi nasabe apik utawa nasabe elek, mereka kan nggak bisa milih. Jadi sesuatu yang mereka tidak punya hak untuk memilih, kok kenapa dibanggakan? Mulai cara sebagian habaib, mestinya sampean itu lebih bangga dengan sesuatu sing sampean iso ikhtiari. Semisal satu contoh, ya, semisal satu contoh, mbak ini ngalim, terus putune ngalim. Lah ini sesuatu yang layak dibanggakan, karena tidak ada jaminan baik ngalim putune ngalim. Nek cara gambaran Imam Ghazali nggih, cara gambaran Imam Ghazali. Lha apa kita iku bangga karo bae kita sing ngalim, nek kita dhewe mboten ngalim. Iku gambarane kaya ngene. Nek ana wong mangan, bapake mangan utawa mbahe mangan, kan gak mungkin putune ya melu wareg kan gak mungkin. Sing wareg tetep sing melu. Karena ini ada wujud ikhtiar. Tapi nek nasab kan mboten saged. Ora iso sampean milih nasab. Umpama sampean milih nasab tetep milih nasabe Kanjeng Nabi ta. Nasab sing paling apa? Utama ya. Tapi kita gak iso milih nasab. Nggih, gak iso milih nasab. Wis dadi mulane Kanjeng Nabi nate ngendikano man abtu abi amalu lam yusri bi nasab. Nggih, dadi nek ana wong ngamal kok pendung ora patah tenanan, nasab iku ora iso nulung nggih. Nasab iku ora iso nulung. Bismillahirrahmanirrahim. Tsumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun. Wa idza laqul ladzina amanu. Wa idza laqulan ing dalem nalikane padha ketemu sapa munafiqul yahud. Ai munafiqul yahudi tegese pira-pira wong-wong munafike wong Yahudi. Ketemu alladzina ing wong akeh. Amanu kang padha iman karo sapa alladzina. Aman kang padha iman karo sapa alladzina qalu mongko padha ngucap sapa munafiqul yahud amanna ing ucapan amanna iman sapa kita bi anna Muhammadan kelawan setulune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabiyun iku nabi wa huwa utai Kanjeng Nabi iku al-mubasyaru wong kang den kabarno. Al-mubasyaru iku wong kang den kabarno seneng sapa bihi Kanjeng Nabi fi kitabina ing dalam kitab kita yakni kitab Taurat. Tapi wa idza khala ba'duhum ila ba'din qalu atuhadditsunahum bima fatahallahu alaihim. Wa idza khala lan ing dalam nalikane bali ay raja'a tegese bali sapa ba'duhum sebagiane munafiqul yahud ila ba'din marang sebagian kang liya. Nek wong Yahudi kumpul karo Yahudi, komentarnya sudah berbeda. Qalu mongko padha ngucap kono sapa munafiqul yahud utawa ba'dhum
Ai ru'asa'uhum tegese pira-pira pimpinane wong Yahudi alladzina rupane wong akeh lam yunafiqu kang ora padha munafik sapa alladzina ngucap liman marang wong nafaqo kang munafik kulo sapa man atau haditsunahum bima fatahallahu alaikum atau haditsuna ana to nyeritani sapa sira kabeh hum ing al mukminin ayil mukminina tegese pira-pira wong sing beriman nyeritani bima kelawan perkara fatah kang buka Allahu sapa Allah alaikum ing atase sira kabeh ay arrafa tegese paring ngerti sinten Allah kum ing sira kabeh fit Taurat ing dalam kitab Taurat rupane perkara sing dibuka pangeran perkara sing dijelasno kalian pangeran minnati Muhammadin nyatane sifatnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam liuhaju supaya madoni sapa wong mukmin kum ing sira kabeh ay liuhasimu tegese supaya padha madoni kulo sapa al mukmin kum ing sira kabeh walamu tawilam lam lafat li yuhajjukum iku li sayrurati krana faidah sayrurah mana dadi bihi kelawan ma fatahallahu alaikum ing rabbikum ing dalam sandinge pangeran sira kabeh ing rabbikum ing dalam sandinge pangeran sira kabeh fil akhirati ing dalam akhirat wa yuqimu lan jumenengake kono sapa al mukminin alaikum ing atase sira kabeh al hujjata ing hujjah al-hujjah ta'il hujjah ing dalil ing argumentasi fitar ittibaihi ing dalem ninggalno anut Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma'a ilmikum ing dalem sertane ngerti sira kabeh ngerti bisid ihi kelawan temene Kanjeng Nabi afala taqiluna mongko ana ta ora mikir sapa sira kabeh andahum ing setuhune al mukminun yuhajjuna iku bakal madoni sapa al mukminun kum ing sira kabeh ida hadas tumu ing dalem nalikane nyeritani sapa sira kabeh hum ing al mukminin fatan tahu mongko dadi sebabe leren sapa sira kabeh fatan tahu mongko dadi sebabe leren sapa sira kabeh Pergi niki wong-wong Yahudi erane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa idza laqul ladina amanu qalu amanna mereka kalau ketemu orang-orang yang beriman ucapannya yo enak yo manis gitu. Ucapannya yo amanna aku iman karo kanjeng Nabi tapi ketika mereka kumpul kalian komunitasnya piyambak orang Yahudi ketemu kalian orang Yahudi itu pimpinan-pimpinannya mesti memberikan saran pimpinan-pimpinannya mesti memberikan bisikan atau haditsunahum bima fatahallahu alaikum liwahajjukum bihi inda rabbikum awakmu nek ketemu wong mukmin nggih apa sifat-sifate Kanjeng Nabi sing ana ning gone Taurat sampeyan critakno ning gone wong mukmin nggih dadi tokoh-tokoh orang Yahudi ngomongin ning gone muhibbine utawa ning gone anak buahe sampai nek ketemu wong mukmin apa cerita tentang sifatnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nek sampean critakno apa yang sampean critakno kuwi sok ben dadi hujjahe wong mukmin gawe ngenteni sampean kabeh kenapa kok bisa dijadikan hujjah karena orang-orang Yahudi itu tahu kebenaran Rasulullah tapi orang gelem iman. Jadi ngerti nek Kanjeng Nabi ku bener, apa sing disampaikan Kanjeng Nabi yo bener. Tapi kenapa mereka tidak mau iman? Lah hal-hal yang seperti itu kok sampean critakno ning gone wong mukmin, nanti wong mukmin di hadapan Allah Subhanahu wa taala punya dalil, punya argumentasi untuk membantai kalian semua. Jadi intine pesene tokoh-tokoh wong Yahudi ojo sampean ceritani sing aneh-aneh.
Sing sekiranya menguntungkan Muhammad, sekiranya nguntungno wong mukmin, ora usah sampean critakno ning gone wong mukmin. Wis simpen mawon nggih. Iku cara pesene tokoh-tokoh Yahudi. Nggih. Tapi kita tidak diajari seperti itu nggih. Kita tidak diajari seperti itu karena kita diajari iku yo sampai nopo anane. Kita diajari oleh Rasulullah itu sampai nopo anane. Bahkan tanggung jawab terbesar bagi kita apa meneh nggawa hadis Kanjeng Nabi, nggawa Quran, iku sampai nopo anane. Boh menguntungkan kita utawa ora menguntungkan kita. Semisal kaya ngene nggih, semisal kaya ngene, umpama aku wong medhit, kemudian aku ngomongi sampeyan. Nggih, ngomongi sampeyan. Tetap nanti yang saya sajung-sajung adalah wong sing lomo. Sing wong medhit tetep tak enteni. Meskipun saya sendiri adalah wong medhit. Itu memang tugasnya seperti itu. Mulane berat, nggih, berat. Satu contoh diantaranya ya, nggih. Kaitannya dengan ilmu, nggih, kaitannya dengan ilmu karena ini membahas kitab At-Taurat, kemudian kriminalnya orang Yahudi adalah sifat-sifatnya Kanjeng Nabi itu dirahasiakan. Meskipun sebagian ulama menafsiri summa yuharifunahu itu merubah artinya sesuatu yang halal diharamkan, yang haram dihalalkan. Itu sebagian ulama seperti itu. Tapi kalau kita menggunakan tafsir Jalalain sebagaimana tafsiran Imam As-Suyuti, beliau ngendikano tentang sifat-sifatnya Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Jadi sifat-sifatnya Kanjeng Nabi yang terdapat di dalam kitab Taurat itu tidak disampaikan ning gone umatnya semestine. Dan itu adalah sebuah kriminal. Okay. Memang benar-benar sebuah kriminal. Okay. Masih mulai ngantuk ya. Ceplok banget. Ganggu konsentrasi gitu. Santai mawon, santai mawon. Wajar ini majelis ilmu ngantuk anak. Ada ngantuk itu nikmat paling gede gitu. Ini tak terang dong, tak terang. Kacau. Bahas Quran itu tak ngantuk. Bahas duit terbelas tak ngantuk. Ini tak terang dong. Bismillahirrahmanirrahim. Karena ya tadi satu contoh diantaranya, kalau ada orang itu tidak paham tentang panduan syariat, tentang undang-undang syariat, itu jangan-jangan karena memang tokohnya nggak pernah menyampaikan. Gitu. Saya tidak mengkritik siapapun, ya, karena memang tanggung jawab orang bawa ilmu itu beban berat, ya. Orang enteng. Kalau kita menikmati fasilitas yang ada itu enak, karena tinggal menikmati. Karena yang dikritik Al-Quran, ya, dikritik Al-Quran yang berkaitan dengan tokoh-tokoh orang Yahudi itu adalah ajaran Taurat yang di situ menguntungkan mereka sesuai dengan hawa nafsu mereka disampaikan. Tapi kalau ajaran Taurat itu sekiranya kok merugikan mereka, tidak sesuai dengan hawa nafsu mereka, ya tidak disampaikan. Dan itu dianggap kriminal yang paling besar. Mulane ning gone kitab Az-Zawajir nggih, kitab sing nerangno dosa-dosa gede, itu di antara kriminal terbesar dosa gede yaiku kitmanul ilmi. Wong sing nyimpen ilmu. Sampai Kanjeng Nabi ngendikakno man katama ilman aljamu wa bilijamin minan nar. Nek ana wong kok sampai nyimpen ilmune nanti dicambuk oleh Allah Subhanahu wa taala cemetine geni neraka. Saking ekstreme. Mulane Imam Ibnu Hajar Al-Haytami beliau ngendikano ning kitab Az-Zawajir, kitmanul ilmi, nyimpen ilmu itu dosa gede. Nyimpen ilmu. Sehingga diantara jangan-jangan kebodohan masyarakat, kebodohan orang awam itu gara-gara mereka tidak pernah mendengar. Tidak pernah mendengar sama sekali. Ketika kita perdengarkan aturannya Allah, aturannya Rasulullah, kadang mereka baru sadar, oh, ternyata kok koyo ngene. Lah hal yang seperti ini, hal yang seperti ini kan kita sebagai orang yang membawa ilmu, itu kan nggak bisa menyalahkan masyarakat 100%. Jangan-jangan masyarakat itu tidak tahu ya gara-gara kita tidak pernah menyampaikan.
Mulane nggih, sampeyan titeni mawon, karena memang sistemik Kanjeng Nabi nek nyampe nang ilmu iku macam-macam. Ana kalane Kanjeng Nabi nyampe nang ilmu iku Kanjeng Nabi sing teko. Dadi santai mawon. Ya santai mawon. Yes. Meskipun yang kebangetan lho. Tapi dikit fakta, ya kudu tak sampe no. Ya kriminal tapi fakta. Kanjeng Nabi nyampe no. Kanjeng Nabi nekani suku kene ditekani, suku kene ditekani Kanjeng Nabi. Ya. Tapi satu sisi yang lain, tidak selamanya kemudian Kanjeng Nabi sing nekani. Sebagian sistem dakwah Kanjeng Nabi ku ana wong-wong sing ning kono suwane nggone Kanjeng Nabi, njaluk ilmu saka Kanjeng Nabi. Wonten sahabat Kanjeng Nabi dari daerah yang sangat jauh niku matur dengan Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi, kula niki saged sowan teng nggone jenengan namung wulan Muharram. Soalnya nek wulan Muharram niku cara perang prei. Sehingga dalam kondisi perang wis prei aku iso sowan teng nggone jenengan. Lepas sowan niku ternyata piyambake matur dengan Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi tulung jenengan wasiat kula 5 perkara ingkang jenengan perintahake lan 5 perkara ingkang jenengan apa? Larang. Akhirnya Kanjeng Nabi menyampaikan ilmunya. Tadi satu sisi Kanjeng Nabi sing nekani, nggih, dadi sampeyan orang kriminal teman-teman, nggih. Tapi satu sisi yang lain kadang ana sebagian sahabat sing niku nusuwan Kanjeng Nabi. Dadi kadang tek parani, kadang yo marani. Itu sistem dakwanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena yang dikhawatirkan Rasulullah itu jangan-jangan ada orang itu sampai tidak mau dengan Islam, tidak mau dengan aturan Islam itu gara-gara mereka tidak pernah mendengarkan aturan Islam. Karena nanti ada nih, wong-wong awam itu tidak mau dengan ajaran Kanjeng Nabi bukan gara-gara mereka paham, tapi gara-gara seringkali mendapatkan informasi-informasi dari tokohnya dan ternyata informasi itu keliru. Memang sengaja dikelirokno. Nek cara wong saiki istilahnya berita hoax. Tapi seringkali disampaikan oleh tokoh-tokohnya. Lah, masyarakat awam ternyata yang sering dia dengarkan adalah yang seperti itu. Sehingga mereka yang tidak mau Rasulullah, tidak beriman dengan Rasulullah, orang iman dengan ajarannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga dalam hal ini yang salah mesti tokohnya. Ya, dadi umpama sampean apa nyalana aku ya ono dalane ngono ya ono dalane. Tapi kita kok sampean sing luwih salah lah ya. Tapi memang seperti itu. Mulai Kanjeng Nabi, ya. Kanjeng Nabi itu satu contoh. Wonten hadis dan hadis ini sangat sahih. Nabi nate ngendikane roh nadarallahu imra'an sami'a maqalati fawa'aha fa'adaha kama sami'aha atau kama qala Rasulullah. Kanjeng Nabi itu sangat mengapresiasi wong sing krungu dawuh Kanjeng Nabi. Bar krungu apal. Wis apal terus disampaikan sebagaimana yang dia dengarkan. Itu sangat diapresiasi oleh Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Ngantos Kanjeng Nabi dongakno nadarallahu imra'an. Mugi-mugi pangeran kuwi memberikan cahaya ning gone wong sing krungu dawuhku, apal dawuhku bar kuwi disampaikan apa anane. Sampean krungu tok tapi ora tahu sampean yo nganggur. Mboten melebet dungane Kanjeng Nabi. Dadi sampeyan nek pengen mlebu ning gone dungane Kanjeng Nabi kuwi syaratnya siji, krungu dawuhe Kanjeng Nabi, loro apal. Sing nomor 3 sampeyan sampekno apa anane. Nggih, sampeyan sampekno apa anane. Kadang kita itu tidak berani menyampaikan gara-gara kita itu ya wis minder dhisik. Semisal ana wong fakir terus ngomongi wong sugih, sampeyan iku kudu sedekah, mbok piye-piye no sedekah iku apik ora kaprah. Sing diomongi wong sugih, sing ngomongi wong fakir. Ana sing wangi niku mesti kondang tenan. Ana wong fakir kok mau idoi wong sugih. Tapi ya seperti itu Mang nggih. Dadi satu krungu dawuh Kanjeng Nabi, apal terus disampaikan opanane. Kalau ini sampai sampean lakoni, berarti sampean masuk ning gone dongane Kanjeng Nabi, nadarallahu imra'an. Mugi-mugi pangeran kuwi memberikan cahaya ning gone wong sing model kaya iki. Lah bejo tenan untuk dongane Kanjeng Nabi. Karena dongane Kanjeng Nabi itu mustamirah. Artinya mustamirah itu bukan kemudian Kanjeng Nabi nek wis bar donga terus tek tutup boten. Meskipun dongane Kanjeng Nabi itu pada saat Kanjeng Nabi tersegesang, tapi donga itu tetap berfungsi sampai ila yaumil kiamat.
Itu yang pertama ya. Jadi mulane Kanjeng Nabi sangat mengapresiasi wong sing nyampekno hadis Kanjeng Nabi. Terus wonten malih pesene Kanjeng Nabi, liubalik asyahid minkumul ghaib. Liubalik asyahid minkumul ghaib. Farubba muballagin aw aminas sami'. Hendaknya orang yang hadir dari kalian semua. Jadi sahabat-sahabat Kanjeng Nabi sing nekani ngajine Kanjeng Nabi hendaknya menyampaikan ilmunya terhadap orang-orang yang tidak hadir. Ini tanggung jawab sing teko, bukan tanggung jawab yang tidak hadir. Tanggung jawab sing teko. Kenapa? Karena gini, alasannya Kanjeng Nabi sederhana, rubba mubalaghin aw aminas sami'. Jangan-jangan sing sampean wae informasi iku luwe apalan daripada sing krungu langsung. Lah krungu nang karo ngantuk-ngantuk kan jadi hilang. Lah sampean tonggal musiknya terus sampean no tularno ning gone tanggane. Lah menawa sing sampean tulari luwe apal daripada sampean. Ya. Lah itu pesannya Rasulullah. Memang tanggung jawab ya seperti itu, tanggung jawab ilmu itu seperti itu, ya. Tapi ya ora usah terus mulu-mulu ngelmune 10 nek nyampe 20. Terus diutangno sapa sing 10. Wes iki kriminal mengjaluti nggih. Tokoh-tokohnya ini yang dikritik. Bismillahirrahmanirrahim. Awala ya'lamu lan ana ora ngerti kono sapa wong Yahud al-istifham utawi istifham iku litakriri krana are netepake. Wal wawu utawi wawu ad-dakhilu kang manjing alaiha ing atase hamzatul istifham iku lil atfi krana are ngatofna. Annallaha ing setuhune Allah iku ya'lamu mudhaneni sinten Allah. Pirsa sinten Allah mak ing perkara. Yusiruna kang padha ngrahasiakno kono sapa Yahud. Wa malan perkara yuklinuna kang padha mertelakake kono sapa wong Yahud. Ma tegese perkara yukhfuna kang padha nyamarake kono sapa wong Yahudi. Wa malan perkara yuzhiruna kang padha mertelakake sapa wong Yahudi min dalika saking mengkono-mengkono. Wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khala ba'du ila ba'din qalu atuhaddithunahum bima fatahallahu 'alaikum liyuhajjukum fi inda rabbikum wa ghairihi lan saliyane dzalik. Fayar'amuna mongko padha wedi kuna sapa Yahudi andalika saking mengkono-mengkono ilmilah. Wa minhum lan iku setengah saking wong Yahud ayil Yahudi tegese wong Yahudi ummiyuna utawi wong awam. Ay awam tegese wong awam. Wong awam iku cara temane yo bodho-bodho. Ummiyun itu artinya adalah buta huruf. Yo ora iso nulis, yo ora iso maca. Mekah itu ummatul ummiyah. Mekah itu ummatul ummiyah. Mulane Kanjeng Nabi nanti ngendika inna ummatun ummiyatun. Kita semua itu adalah komunitas ummi. Komunitas sing ora iso maca ya ora iso nulis. Dadi ning gone Mekah iku aja sampeyan bayangno Kanjeng Nabi tok sing ora iso nulis, ora iso maca boten kathah, nggih. Kathah sing ora iso maca, ora iso nulis. Cuma yang membedakan nek ummi Kanjeng Nabi itu mukjizat. Dadi Kanjeng Nabi boten saged nulis, boten saged maca itu mukjizat. Nek umi de saliyane Kanjeng Nabi niku boten mukjizat. Ya, nggih dadi ampun ditiru nek iki nggih. Dadi sampean aku pengen umi ora iso maca ora iso nulis, Kanjeng Nabi ora iso maca ora iso nulis. Benten dul benten nggih. Dadi nek umi Kanjeng Nabi ora iso maca ora iso nulis niku mukjizat. Pancen desain koyo ngono. Ya desain seperti itu. Supaya apa? Supaya nanti ketika Quran itu diturunkan kepada Rasulullah, musuh-musuh Kanjeng Nabi itu tidak punya celah mengatakan bahwa Quran itu gaweane Muhammad. Wong tek desain ummi saja musuh-musuh Kanjeng Nabi sebagian ada yang mengatakan itu adalah gaweane Muhammad, karangane Muhammad. Umpama tek gawe iso maca iso tulis malah ekstrem meneh. Wong ora iso maca ora iso nulis wae tek desain kaya ngono. Nggih, tek desain kaya ngono iso tuduhane ekstrem. Dan memang terbukti Kanjeng Nabi boten saged maca. Ya ora iso nulis. Terbukti dalam beberapa kasus.
Di antaranya adalah ketika Kanjeng Nabi niku kepanggih kalian malaikat Jibril ning Gua Hira. Iku tak dawuhi kalian malaikat Jibril, "Iqra ya Muhammad." Waca Muhammad. Dawuh Kanjeng Nabi, "Ma'ana di Quran, aku gak iso maca." Wis polos-polos sama nggih. Aku ora iso maca. Sampai 3 kali jawabannya Kanjeng Nabi masih sama. "Ma'ana di Quran, aku ora iso maca." Iku jawabannya Kanjeng Nabi nggone malaikat Jibril. Terus lagi ada peristiwa Sulhul Hudaybiyah. Sulhul Hudaybiyah itu perjanjian damai antara komunitas mukminin dengan komunitas orang-orang kafir. Lebih khususnya adalah orang-orang Yahudi. Itu ada suratnya. Yang menulis suratnya itu adalah Sayyidina Ali. Yang menulis surat itu adalah Sayyidina Ali. Lah Sayyidina Ali nek nulis jenenge Kanjeng Nabi iku Muhammad Rasulillah. Ono embel-embele Rasulillah. Ketika surat itu disodorkan kepada orang Yahudi, ternyata orang Yahudi tidak menyetujui. Kenapa? Karena di situ ada kata Rasulillah. Sampai orang Yahudi mengatakan, "Umpomo aku yakin nek Muhammad itu utusan pangeran, aku ora mungkin wani ngelawan Kanjeng Nabi. Goro-goro aku ora yakin nek Muhammad itu Rasulullah, mulane aku wani ngelawan." Jadi lebih masuk akal orang Yahudi. Akhirnya Kanjeng Nabi memutuskan, ya wis, tulisan Rasul itu hapus saja. Jadi Sayyidina Ali kon menghapus tulisan Rasul. Tapi Sayyidina Ali nggih mboten kersa. Ya pancen ada diutus Kanjeng Nabi karena keyakinan Sayyidina Ali pada Muhammad itu Rasulullah. Akhirnya Kanjeng Nabi ngomong ning Sayyidina Ali, "Cekel tanganku, dokok ning tulisan Rasulullah." Lah umpama iku iso maca kan tetep karep menghapus. Lopo ngongkon Sayyidina Ali nyekel tangannya. Akhirnya cekel kalian Sayyidina Ali itu kok tulisan Rasulullah, sehingga yang menghapus kata-kata Rasulullah ya Kanjeng Nabi piyambak. Jadi dalam beberapa kasus memang Kanjeng Nabi gak iso maca, gak iso nulis ya. Jadi Mekah itu umat ummiyah. Sing ora iso maca, ora iso nulis pirang-pirang. Ya meskipun ada yang bisa baca, ada yang bisa, tapi mayoritas itu ummiyah. Nah, di antaranya adalah Rasulullah, dan yang membedakan ummine Rasulullah kuwi mukjizat, nek ummine penduduk Mekah niku mboten mukjizat. Lha sampeyan ora usah niru Kanjeng Nabi dalam hal ini nggih. Ini kriminal sampeyan tiru nggih. Sampeyan kriminal. Awamun tegese pira-pira wong awam. La ya'lamuna kang ora padha ngerti kono sapa ummiyun, ora ngerti alkitab ing kitab. Ayat Taurat tegese kitab Taurat. Illal amaniya, ay lakin amaniya angin tetapine piro-piro cerita-cerita goro. Ay akal tiba tegese piro-piro cerita goro talakong kang padha nampa kuno sapa ummiyun ha ing amaniya min ru'asaihim saking piro-piro pimpinan-pimpinane ummiyun. Fakta madu mongko padha tetanggenan kono sapa ummiyun ha ing amaniya. Wa inhum illa yadhunnun, wa inhum lan ora ana utawi ummiyun, ai mahum ora ana utawi ummiyun fi jahdi nubuwatin nabi ing dalem ngangasi utawa ngingkari kenabiane Kanjeng Nabi wa ghairihi lan liyane jahdi nubuwatin nabi mimma saking perkara yahtalikuna kang padha gawe-gawe kono sapa ru'asahum hu emma illa yadununa kejaba iku padha nyono kono sapa ummiyun donan kelawan penyono wala ilma lan ora ilmu iku mujud ora kemantepan iku mujud lahum kedue ummiyun. Begitu. Wa minhum ummiyuna la ya'lamuna al-kitaba illa amaniya wa inhum illa yadunun. Sebagian orang-orang Yahudi iku ana sing wong awam. Wong-wong sing ora ngerti, wong-wong sing ora tahu mempelajari kitab Taurat. Mereka tahu isi kitab Taurat itu gara-gara diceritani oleh tokoh-tokoh Yahudi. Dan sebagian yang diceritakan oleh tokoh Yahudi itu amaniyah, yaitu cerita-cerita bohong. Sehingga
orang-orang awam kok sampai ngingkari status kenabiannya Kanjeng Nabi itu tidak berdasarkan keyakinan tapi berdasarkan don, hanya prasangka. Ceritane saka kiai ku ngene, ceritane saka kiai ku ngene. Akhirnya mantepi. Nggih, mulane wis pokoke pesenku sampeanku seneng kiai gak apa-apa, tapi aja fanatik nemen-nemen. Mbok piye-piye kiai ku ya salah-salah ngono. Ya tenanan iki. Ya, sampean seneng aku ora apa-apa, tapi aja nemen-nemen. Ya, pun es kadung gedeng overdosis malah. Ya, sing perlu sampean fanatik iki siji Rasulullah itu mesti bener ya. Ya, iku mesti bener ya. Sing loro Islam. Ya. Nek kiai sampean seneng mboten napa-napa, tapi aja fanatik nemen-nemen. Karena mbok piye-piye yang namanya kiai itu punya kesempatan salah. Apa meneh model kiai ini karakternya koyok pimpinan-pimpinan orang Yahudi iki. Jadi Taurat koyok terkesan kayak bisnis. Ya. Iki orang ngritik, iki fakta. Contoh di sini ya. Orang-orang awam sampai mengingkari status kenabiannya Kanjeng Nabi itu karena yang disampaikan oleh tokohnya itu adalah cerita-cerita bohong. Seandainya yang disampaikan oleh para tokoh itu adalah cerita-cerita sesuai dengan kitab Taurat, mungkin orang awam sing awal mulane goblok itu dadi pinter. Kenapa orang awam sing awal mulane goblok kok istiqomah alal goblok itu? Itu ya gara-gara tokohnya menceritakan sesuatu yang tidak benar. Ya. Apa meneh ora tau untuk cerita blas. Nggih, ora tau untuk cerita blas. Lah yo koyo ngene misalnya. Kita kadang-kadang Quran itu menjelaskan tentang neraka, itu ayat yang digunakan untuk menjelaskan itu ratusan. Tapi sama sekali ya kita nggak pernah kepikiran rokok. Terus wedi rokok ya ora. Tapi kadang kriminal kita satu ayat yang menjelaskan poligami kita hafal. Kan lucu. Satu ayat dalam Quran itu yang menjelaskan poligami cuma satu ayat. Fankihu ma tobalakum minan nisa'i masna wa sulasa baru bayu kuwi tok, tapi apal. Cara mentale wani paling ya wani nglakoni sisan. Tapi alhamdulillah kita kok gak wani kabeh. Itu satu ayat tapi kita hafal. Tapi ratusan ayat yang menjelaskan betapa ngerinya neraka kita sama sekali gak paham. Lah kenapa kita senantiasa bodoh? Ya karena nggak pernah diajari. Wes tadi kadang wong awam iku istiqomah ning gone kebodohane iku gara-gara satu memang nggak pernah mendengar sama sekali. Yang kedua itu gara-gara mereka itu senantiasa tewe cerita-cerita bohong. Dan itu kriminalnya para tokoh, nggih. Mboten kriminalnya orang awam. Lah tugasnya kita ya ini, tugasnya kita. Sing paling abot ya iki, nggih. Piye carane minimal ngerti. Ora kok kemudian pengen ditokohkan mboten nggih. Di antara sifatnya Kanjeng Nabi yang sering kali diulang-ulang dalam Al-Qur'an itu wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah. Iku sifat Kanjeng Nabi. Nggih. Kanjeng Nabi teh sifate pangeran wong sing ngajarno kitab, ngajarno hikmah ning gone sliramu kabeh. Itu sifat resmine Kanjeng Nabi saka pangeran. Lah mestinya yang kita targetkan ya seperti ini, bukan ketokohan jangan. Karena ini yang kita emban nggih. Abot ya. Malih Kanjeng Nabi nate ngendikano innama buistu mu'alliman. Aku iku diutus kon mulang. Sing penting apa sing berkaitan dengan Allah, aturannya pengiran, sing penting tak rumokno. Nggih. Dene kono percaya ora percaya itu urusan guri, sing penting tak rumokno. Jangan sampai ada orang itu tidak percaya dengan Allah, ora mantep karo Kanjeng Nabi Muhammad gara-gara mereka tidak pernah mendengar sama sekali. Contoh kayak ngene iki. Ketika kita disuruh nyifati Kanjeng Nabi ku halus terus ta ora? Iku kita sebagai orang-orang yang ahli ilmi ya bingung. Wong Kanjeng Nabi ya tau ngamuk. Ora kok nerima tau ya bolak-balik ngamuk. Sampai nek maca berjanji kan wonten nggih.
wa yaghdabu lillahi ta'ala wa yarda liridho. Kanjeng Nabi ku muring-muring, tapi muring-muringe Kanjeng Nabi ku gara-gara lillah. Karo aturane pangeran ya, iku sampai dilanggar Kanjeng Nabi ngamuk. Kanjeng Nabi nggih nate dawuh mahtartu aisaruhuma, nggih. Ketika saya dikasih pilihan, nggih, mahtartu ila aisaruhuma. Saya tidak memilih kecuali yang saya pilih itu paling mudah, paling gampang. Malam yakun isman, kecuali kalau yang paling mudah itu dosa. Kalau yang paling mudah itu dosa, saya adalah orang yang paling menjauhinya. Besok ini nerangno Kanjeng Nabi, nggih. Wis pokoke nerangno Kanjeng Nabi. Contoh meneh, ana kunut nazilah. Iku ya gara-gara ana komunitas wong apik sampai tibante wong elek. Sampai Kanjeng Nabi kunut nazilah. Contoh meneh di antarane, sampeyan nek kira-kira umpama Kanjeng Nabi nglaknat terbayang lho mboten? Kita ora terbayang, karena bayangan kita Kanjeng Nabi ku halus. Tapi dalam beberapa hadis Kanjeng Nabi nglaknat. Contoh nggih, hadis ini sahih. Sampeyan ora usah takok iki sahih ta ora, wis tak jawab. Sahih. Kanjeng Nabi nate ngendikane la'ana wahul yahuda wan nasara ittakhadhu qubura anbiya'ihim masajid atau kama qala Rasulullah. Muga-muga pangeran iki nglaknati wong Yahudi, wong Nasara. Kenapa sampai nglaknati kaya ngono? Karena mereka itu menjadikan kuburan-kuburannya para nabi sebagai tempat-tempat sujud. Jadi ini cara gampangane nabi ini disembah. Itu Kanjeng Nabi nate. Bahasanya itu laknat. La'anallahu yahuda wan nasara. Mulane sampai nek ditakoki nggih, ditakoki, kira-kira Kanjeng Nabi tau nglaknat ta ora? Ya tau. Tapi sing membedakan kan ngene lho. Nek laknate sampean kabeh iku ora mesti bener lho. Nek laknate Kanjeng Nabi mesti bener ya. Umpama Kanjeng Nabi ngelaknat satu orang atau satu komunitas dan ternyata laknatnya itu tidak sesuai dengan fakta, justru laknate Kanjeng Nabi ku dadi donga iso ngepura wong sing dilaknat. Iku enake dadi Kanjeng Nabi yo. Dadi umpama ngene iki. Ana wong mestine dia tidak berhak dilaknat oleh Rasulullah. Ternyata Rasulullah melaknat. La'anallahu laka. Semoga Allah melaknati kamu. Ternyata orang ini tidak layak. Laknate Kanjeng Nabi itu secara otomatis berubah jadi istighfar. Jadi umpama wong sing laknat Kanjeng Nabi kok duwe dosa, dosane rontok kabeh. Iku nek Kanjeng Nabi sing laknati. Lha nek sampean sing laknati. Kemungkinan sing sampean laknati pancen berhak mendapatkan laknat, kemungkinan enggak. Dan tidak bisa lo nate sampai kemudian berubah jadi istighfar betul sakit kan. Mungkin nyanyi Kanjeng Nabi kok. Tadi nih sampai kon nyifati Kanjeng Nabi, ya pada bingung kan. Kanjeng Nabi tahu ngamuk tahu tahu, yo tahu ngamuk. Kanjeng Nabi tahu ngelaknati tahu ora, tahu ngelaknati. Cuma Kanjeng Nabi mesti bener ini loh. Nek kita ora tahu apa bener. Mulane sampean yo melu sing sekirane sampean kuwi kisah nyocokno karo Kanjeng Nabi. Semisal bayangin sampai Kanjeng Nabi halus, jadi halus Kanjeng Nabi lah. Ya, halus Kanjeng Nabi sampai tiru. Nek ngamuke kita kok angel niru ya. Lah adapun masalah cerita-cerita Kanjeng Nabi disakiti enggak pernah ngamuk, itu mesti karena hak pribadi beliau. Hak pribadi beliau. Contoh di antaranya ya. Kanjeng Nabi nate nglampahi salat ning Masjidil Haram. Niku lewat. Nggih, lewat dalan ana wong Yahudi niku omahe tingkat. Jadi ketika Kanjeng Nabi lewat dia mesti idoni terus. Bareng suatu hari ternyata Kanjeng Nabi lewat ora idoni. Malah ditakon. Sing biasanya ngidoni ning ndi? Kok prei menawa cara saiki. Kok prei? Teh jawab kalian sahabat. Piyambake nabi sakit. Malah ditilih Kanjeng Nabi.
Baru kayak pilih kaya ngene iku ternyata nyebabno wong Yahudi iku masuk Islam. Karena ini yang diinjak-injak adalah haknya Kanjeng Nabi piyambak. Dan Kanjeng Nabi punya hak untuk memaafkan orang yang kesalahan di Kanjeng Nabi. Itu hanya Kanjeng Nabi, kita nggak punya hak. Contoh malih, Kanjeng Nabi nate sholat yang di Masjidil Haram, iku tahu ditekek. Sebagian dia wae boten ditekek, tapi uncali ari-ari unta. Ora ari-ari menungso boten nggih, ari-ari unta. Sampai sing nulungi Kanjeng Nabi Sayyidah Fatimah. Padahal yo wong wedok bisa nom. Nggih. Sing wani nulungi Kanjeng Nabi Sayyidah Fatimah. Dan Kanjeng Nabi juga mangkel. Karena itu haknya Kanjeng Nabi, kita gak punya hak. Contoh meneh di antarane wong Taif. Nggih. Kanjeng Nabi nate hijrah ning gone Taif, nggih, ning gone Taif, tujuannya untuk meminta perlindungan. Tapi pada saat beliau tekan Taif, ternyata diajar habis-habisan. Bukan hanya diajar, nek cara gampang ini ya tek bengoki omongan-omongan elek. Di antara catatannya para ulama, Kanjeng Nabi niku ketika diusir dari Taif, supaya keluar dari Taif, ngelewati gerbang Taif, itu Kanjeng Nabi dihajar oleh Al-Bujal-Bujal. Nek cara saiki jotos saka tengen, tompo nganggo tangan kiwa. Ngono terus sampai keluar dari Taif. Ketika keluar dari Taif itu sing ora trimo malaikat. Nek ketemu Kanjeng Nabi ya ditamani Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi sampai berdarah-darah. Tapi doa tangan nih. Karena yang dikhawatirkan Kanjeng Nabi, ketemu sampai nempel lemah sekamu. Itu saja Kanjeng Nabi dalam kondisi ya pokoknya parah ya. Iku ada malaikat sing namanya Kanjeng Nabi. Piye umpama gunung tak angkat tak bredek nek ahli Taif. Iku sing nawari malaikat, sing ngapa malaikat? Betul Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi malah jawabi, ora usah. Saya masih berharap dari keturunan mereka ada yang beriman. Iki Kanjeng Nabi. Wes ya. Wes dadi iki hak Kanjeng Nabi. Lah kita sebagai umatnya bagaimana? Kita sebagai umatnya nek ono Kanjeng Nabi, namanya Kanjeng Nabi, syariatnya Kanjeng Nabi diinjak-injak, ya kita marah. Okay. Kalau marah kan nggak apa-apa. Kadang yang kriminal adalah mengekspresikannya itu yang kriminal. Terus ngopo lagi, mulai kriminal. Nek ngamuk ya wajar. Lah sampai nek pengen duweni akhlak kaya Kanjeng Nabi ngono, dadi sampai nek pisui wong ya angkeng mawon. Nggih. Teknya wong ya angkeng mawon. Tak sepuro ngono ya. Lah kok sampai pengen niru Kanjeng Nabi. Tapi sekali haknya orang Islam, haknya syariat kok diinjak-injak ya ngamuk ngono lho. Aja mau kewale. Agama Islam diinjak-injak menang wae sampai atiknya ngamuk ya. Iku boten niru Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yes. Illa amaniya wa innahum illa yadunun. Fawailul lil ladzina yaktubuna al-kitaba bi aydihim thumma yaqulu hadza min indillah liyashtaru bihi thamanan qalila. Fawailul lahum mimma katabat aydihim wa wailul lahum mimma yaksibun. Wa maulaya salli wa